Selamat malam. Selamat berjumpa lagi sebagai satu penampilan akbar bersama seni dengan campur sari Manis Putra Menggolo. Kedas langsung dening Bapa Nurwanto saha disepiri dening Bapa Suwarno saka Ngijil ing tlatah Desa Pracet Dalisoto Wagir Malang Jawa Timur. Engkang mengkarya sesarengan audio profesional Restu Indah Production. Kulo aturaken salam mulya kagem dumateng keluarga besar Bapa Khairun saha Ibu Sumiati selaku sebelah jati kang dikermatan sampun melompat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Amit amit dun sewu dumateng para pepundhan, para sepuh bini sepuh soho hadi sepuh engkang sampun kono ing mawas labdo ing pitutur dumateng para alim para ulama sedaya pangarsani agami engkang pantes kula pinundi pundi dumateng pemberian kula nggih Bapa ingkang tawaku ganti Bapa Khairun saha Ibu Sumiati ingkang kinurmatan sampun mulya bakti. Dalu niki monggo kita sareng sareng ndedonga maring Allah kapindo Gusti Rasulullah. Binopo kita diparungi karunia sehat jasmani maupun rohani. Saged ngerawi undanganipun keluarga besar Bapa Khairun sekeluarga ing dalem adicara wali matur kita adik Muhammad Dimas. Mugi-mugi adik Dimas tansah pinaringan rahayu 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 wilujeng tetoso lare ingkang soleh migunani tumering agama nusa lan bangsa lan ugi dumateng tiang sepah kekalihipun dumateng pramirsa kakung samana putri. Sadèrèngé acara gumaripun ingkang sowan ing panggur pagelaran. Monggo kita bisa diserang kepripun saking para madya bala wujute. Singa singa liar barong set. Juga ikan nomor setunggal wujud para madya bala wujud singa barok sek ayo singa barok sek gembira bersaking para madya bala Teng Manis Putra Menggolo ya. Ayo singo. Wash. Wash. Wow. Ayo para manungsa. Yo aku wujude singo nguasai ing alas Purwa. Wash. Sing nyedok kamar bapak
Mas Warogo. Ayo sing ojo sikitan budi ger. Ojo sikitan ger. Ayo dong dito ake ger sing ojo. Guyuban batangan campur sari kembali pun sakit berumat yo polo batang manis putro menggolo wash agar tujuan atraksi agar singo perok se ay wow singo barok seyo ayo tutuna kata kata muli oh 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 panas popo yo ayo osh ayo yo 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 papa di shooter ayo rezeki pun sehingga bermati apa lagi rezeki pun gimana kau atraksi bantengan yang nomor kali yuk banteng manis putro menggolongger ayo baru pasukan banteng alas banteng Jawa Timur banteng manis putro menggolong wasik ditaruh kau jadi ayo banteng
wujudi ikan obrol di kau buca kano ayo ger jaga nongger ini kau wujudi hari bujaga nongger saking perhormat diopolo seniman sedemati batik manis putih oh mongolo Yeah, oh.
Singipun saking hormati ekologi tari megot BFM batang manis sutrom kolo oh kucingan tari kucing badi-badi Thank you.
kata kula iki. Para seniman-seniman di Madio Kolo. Wujudin dari Pek Banyu. We've been
tenang.